Number 1. Mawur mangawur awur urahan tengaraning ngajurit kong makuru kong sop tetekatyo tutulawur panceriting turang gusti miwang jojo kang kekitir rekata ingkang Tujo lelayu sepi Pihlah talah Turung sianggun kumapan aki bebaris Soko negari ngestino Ing tetengah ing didalan sandet karo pawongan cebol cilik kepalang deteki Bringo sisa kepel sampir ke kuping Ngaku sopo kang dadi aran mugus Kowe tambuh marang aku Yo Raden Setyaki Raden Setyaki Pancen kaporo nyoto Bali takon sopo kang dadi aranmu Kowe takon karo aku Yo Lek nomripatmu jerengan gobokmu Kekesete Prabu Suryo Kasimpar Kang dadiaranku Tumenggung tameng gitu Tameng gitu Yo Gus Sedaki Bi Kowe ngerti buronku opora Nengkene ora ono sipati satu kewan Dudu satu kewan kang dadi buronku Nanging Poro pendowo sing dadi buronku Banjur yen petuk karang poro pendowo rabu apa ki Tak sripung sikil tak bondo tangannya tugel kulune Waton kui bisa mateni merjoyo kawan pendowo Waton bisa bengkah dadane senjaki piye Balenono tembungmu Kowe bisa merjoyo poro pendowo Waton bisa bekah dadane sencaki Ono sambung rapete opo karo kowe Dudu sadang, dudu sanak, dudu kadang Yen mati melu kilangan kowe lah talah Jebul kancane dhewe Kowe wanita ning karo aku ora maju jeneng nanging gawa wadya bolo Arpo mbok kroyok marang wapor wadyo bolomu Sencaki ora bakal mundur secangkah Wela salah wani we tanding ngaraku Apamu sing tak wedeni Sumbarmu ngabangki kuping koyo sementas megro anyar kowe Ketok no aji jopo mantramu Tanganku penerendara dadamu lakon takdir gajah topoy Bull.
jajan waduh wop. Kotok tasrahmu jadi tampak mau malas sakit jo. Orang do pedot boyokmu. Terpatma
Number 2. Kong makuru kong so tatako ya botolo bor pranji teng turangga esti rakata engkang dwaja layu sepe waduh durung sawetara swenggonku pacak baris mundi dawuh sabdaning penemban kilat buwana lumantar ratu Gustiku Prabu Sekti Sura ngoyak pelayune Kresna kang dadi palang anggone penemban kilat buwana bakal murungake prang Bratayuda aja binangun ngrukunake Pandhawa iki tengah dalan candhet karo pawongan cebol kepalang deteke waduh he Gus tak takon mung durung bacut sapa jenengmu Raden Setyaki Sima Mulanjaya Bima Kunting Bandol Potro Jaya waduh apik jeneng genti balik takon sapa dadi arumburi saka negara Kucaran Glagah abdine Gustiku Prabu Sekti Sura tumenggung bental kasman yo Setyaki ana paran gendermu tindingen gen ora kaya pengajian raketang sasae bute muni kowe ngerti buron-uronku ora ning kene ora ana satu kewan dudu satu kewan nate nanging nata ndurati Prabu Sri Bathara Kresna babar ngopo lakon kowe nyekel buron-uronmu ya kuwi Kaka Prabu Ndrawati iso kelangkae bangkin Setyaki weluh sambung rapet ngopo lakon iki dudu salah dekatan yang mati meluke lakon waduh cendenge dhewe parat ora kena tak elike Setyaki ayo larapno ana ngarsane ratu gustimu bakal tak juing-juing pandane maju rasakan cangkem legane aku waduh wis mbok niati tanding yudha karo bental kasman aja maju jen maju bareng ora bakal mundur jantah Setyaki wah yo yen pancen ora yo ketokno kadik dan jung nganti tumpang sok ngrapalake dodok dadane dengkleh ngenteni diracet apa keplambun ora merondo bojomu tuh pandangan mas sing hati-hati ayo perang tanding karo bental kasman maju ayo ha
edan wis tyaki. Halo. Aduh. Adam. Ah. Hot. Ha ha. On. On. Ah. On. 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 Hot. Ha. Maju pupuh gotoh petandasmu. Ayo.